Wilujeng panggenane para putra samenika dumugi kagunggih caranipun nyerap Latin dados seratan jari. Nah, iki wonten tembung menika frase ini sayur lodeh, wayang uwong, layar megar, pisang goreng, wadah jangan, ana suket burung teles. Menika sampun wonten menika sandhanganipun. Suwanten sebenarnya sandhangan, oleh vokal menika sandhangan. Sayur lodeh menika sandhangan taling tarung. Menawi sayur menika suku, lodeh kalian nya sami, kalian sami menika taling. Menika dipun serat menapa menika gandheng mawon. Sa yo, nah ngaten sa. Supaya disuku sayur. Nah, para putra, kedahipun wonten ro ingkang dipun pangku utawi ro sigeg. Nah, ning kedah mangertos bilih ingkang boten dipun pangku amargi sami wonten sandhanganipun, manipun sandhangan panjituwanda khusus kangge ro dipangku dados layar. Ya, mangke menawi ho dipangku dados wigyan, dipangku menika dados cecak. Dados sayur, pangku dados layar sayur. Pamunten sayur. Sayur lo tarung. Taling lo sayur lo deh taling do janipun ho dipangku ngaten napa ho lajengipun pangku ngaten mboten kenging ho dipangku dipun gantos wigyan sayur lo deh sayur lo deh lajeng wayang wong yang ya menika cecak wayang pun cecak. Nah, menika wayang wong. Wayang wong. Suku wong taling tarung. Wong. Menika wayang wong. Wayang wong. Wayang uwong. Lajeng layar megar. Yo lay wayang megar. Layar awon-awon kleru me. Sebabnya wonten aksara Jawi menika wonten sandhangan kaliyan Nah menika apa? Nah taling kami layar megar. Itu pokok lajeng gar. Mboten layar megar, mboten layar megar. Pisang goreng pisang goreng. Pisang goreng. Nah, lajeng wadah jangan. Wadah. Wadah jangan. Wadah jangan. Lah, menawi sanesipun liyanipun niku saged berlaku. Wadah jangan dipangku. Wadah jangan. Ngoten. Wadah jangan. Ana suket. Suket. Ana suket. Pangku. Ana suket.
ana suket tone dipangku liyane ra naha kudu dipangku menawi mati menika mati nonipun niki mati tone mati durung teles nggih durung rong rong durung durung teles nah niki putra aksara la mboten kenging dipun popet dados la dipopet ngeten mboten kenging aturanipun ngeten paugeranipun lho kok mboten kenging napa wonten kalih aksara ingkang mboten kenging dipun popet inggih menika la kaliyan kaliyan ra la kaliyan ra dados ra kaliyan la mboten enten dipun popet lan nggih napa kangge nolelet kangge teles nolelet es pun pangku terus kalian apa misalipun saratanipun reget nah ini reget misalipun reget ngaten mboten kenging ra niku ra dipopet mboten kenging lha pun nah nggih po dipun ceret nika ora kalian ke mekaten para putra anggenipun nyerat aksara Jawi pasangan matur nuwun.